Assalamualaikum, bismillah, alhamdulillah, shollallahu ala Muhammad. Dulur warga NU Kabupaten Karanganyar, niki tesih suasana hari Kartini nggih. Tanggal 21 April 2026. Bahasane campur mawon nggih. Niki 21 April 2026. Tasih nyawiji kalih Pak Parsono Agus Waluyo, Pondok Pesantren Pitutur Luhur, Karangpandan, Solo, Kidul Lampu Merah Karangpandan nggih Lur nggih. Lah, kula tak matur-matur bakal calon ketum PCNU Kabupaten Karanganyar. Secara pribadi dan organisasi bagaimana mewujudkan ya piye carane NU iki iso berkembang pesat, ngrembaka, sae, ya tentu dimulai dari pengurus dan warganya. Resepe pun kula praktekne skala kecil teng Pondok Pitutur Luhur. Napa niku enten program naminipun Pancajiwa. Nek negarane Pancasila, lah Pitutur Luhur niku enten Pancajiwa Pitutur Luhur. Pancajiwa Pitutur Luhur itu satu nggih Lur nggih, warga NU sedaya ikhlas. Hati mulane sering kita mendengar neng NU aja golek urup. Aja golek urup. Ngono, uripana NU. Nek nunut urip neng NU oleh nunut urip, nek golek urup neng NU kualat, ngono nggih. Tapi uripana NU niku wong ikhlas niku Lur. Di satu Pancajiwa Pitutur Luhur niku ikhlas. Loro sederhana mawon. Wong NU kok apa jenenge kemaki-kemaki dalam arti uripe hedonis. Ngletak Lur. Wong nuwun sewu mangan enak iki biasane gur nek pas tahlilan ngono, pas kondangan kok. Amben dina neng resto ki ya ora sederhana kuwi Lur. Ya wong NU ki sarunge ya cukup 50.000 ngono, wong NU kok sarunge 1 juta 2 juta niku ya nek ngoyo-ngoyo remuk Lur, sederhana mawon. Ngoten nggih Lur nggih. Sederhana. Nomor 3 ne napa mandiri lah niki. Wong NU niku ya apike mandiri. Aja tergantung proposal Lur. Ngono. Lah oleh ora nganggo proposal oleh nek cara Mbah Kyai ku aja akeh-akeh nek mangan. Ndak keplempoken nek ngombe ngoten niku. Niku Keringan Agung Lur. Sing ngendika ngoten niku dadi ya oleh ae lah nggo proposal. Tapi aja nemen-nemen. Mula sing nomor 3 mandiri. Dadi 1 ikhlas, 2 sederhana, 3 mandiri. Mula nggo Yasin nika lho Lur. Gon Yasin kan enek apa kae? Surat Yasin to ayate kan enek kae ittabi uman melo wong layas alukum ajro. Sing ora njeluk upah. Ngono Lur. Lah upah ki macem-macem, ana sing njeluk terang-terangan, ana sing ora. Dadi melo wong sing ora njeluk upah. Lah kula berusaha ngoten niku Lur. Dadi ikhlas, sederhana, mandiri. Nomor 4 kerjasama. NU Karanganyar iki wong penduduk Kabupaten Karanganyar iki 1 juta kurang luwih. Berarti NU-ne kan di atas 100.000. Iku nek kerjasama top banget iku Lur. Ngono nggih Lur nggih. Lah nomor 5-ne Pancajiwa Pitutur Luhur nek iso diterapke neng NU Kabupaten Karanganyar ya kuwi berpikir bebas. Sik penting ora nglanggar syariat. Ngono ya Lur ya. Iku iso dilakoni nek dipimpin nyumen Lur.